dalam rangka reuni yang ke-16 setelah Ibu Sanikem Mbah Madarso. Niki lho Pak, syukur nunggu ngeten niki. Iya. Wong ki aja kok wedi kelong. Wong ki nek wedi kelong berarti wedi awake dhewe ra gelem nampa rejeki. Wong yen pengen nampa rejeki kowe iki sregep sedekah. Ngono lho. Kulo makrofin sedekah tun. Ono sampeyan iki dicontoh kaya ngene iki. Sedekah nggo apa? Lho. Kuwi titipan to, Mas. Mulane, apapun yang diberikan amanah itu adalah sebuah titipan. Mulane iki titipan aja tinggo sedekah. Bocah iki majnun ra. Ya, iki neng ngarep musala lho. Awake Iki dhewe kudu siar sing sak benere. Omongmu kabeh titipan. Nggih. Berarti kudu harus kita bagi. Aja sedekah nih. Lho ngopo? Saya tak tekoni, kowe titip sepeda motor mulai mbok pulang. Ya dipundhutno. Titip mobil mulai mbok pulang. Titip kok ya dipundhut. Gusti Allah lu titip ning awakmu, kok mbawene wong-wong pekok kowe. Lho lho. Sambil ditagih, endi sing tak titip ning awakmu wis kelowehne wong-wong kowe gepuk godhot cengu bongko kowe. Iki jane ilmu kon ndi to iki? Kok iso ora dititipke lah sampean sore tak takoki. Mas Ruduk, endi sing tak titipne sampean? Lho, kowe ora pesen kok. Iki celelekan condong kuwi. Ora kowe lek ngaji iki beda kuwi. Niki lho kula Kok ngaji beda wong kula niku ya mondok jan pelekne kula. mondok ning ndi? Ini pondok Ramadan aku sak wulan. Pondok iki ning nggon Tebira Lirboyo. Ning kono aku lebu ireng 2 wulan. Ning gone Lirboyo 2 wulan. Ning Ploso ya 2 wulan. Nyantri. Lho, ya dodol cilot kok. Kok iso?